Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Wa qala aidan, man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqa wilayatallah. Al-hadis. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, jami'al kurrama wa jami'al fudala, wabil khusus beliau panjenenganipun Romo Kiai Haji Maskin Abdul Aziz telah Ibu Nyai Al-Hajjah selaku pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Sholawat Dusun Klubuk, Desa Kedungrejo, Kecamatan Pilang Kenceng, Kabupaten Madiun, ingkang kita sedaya mawantu-wantu maidhah hasanahipun nggih ingkang kawula ta'zimi. Lan dumateng ngarsanipun para bapak kiai, ibu nyai ingkang andherekaken hadir utawa hormat wonten acara walimah wonten dalemipun Bapak Parlan dalah ibu nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi. Dumateng ngarsanipun beliau ning Ulfatur Radiyah ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi, beliau panjenenganipun ning Siti Hasanah ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi. Boten kesuben beliau sahibul hajah inggih menika Bapak Parlan dalah Ibu Sarinten ingkang wonten saat punika kagungan hajat nun inggih ngawontenaken acara walimatul urus utawa walimatun nikah atas pernikahan putrinipun inggih menika Mbak Bella Nur Hidayanti kantuk lare jaler ingkang paring asma nun inggih Edi Suprayitno putra saking Bapak Tarmin dalah Ibu Tak Pariem ingkang mijil saking tlatah Sumber Galih. Nggih mugi-mugi hajat lan niatipun Bapak Parlan dalah Ibu sak kaluwarga angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, dan kedua mempelai pengantin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sesepuh bini sepuh kusipun wonten dukuh Dawe Dongwatu, Desa Mbobol, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula ta'zimi, lan keluarga besar saking Bapak Tarmin adalah Ibu Pariem, nyuwun sewu Pariem napa Tariem nggih? Pariem nggih. Lan sedaya pendherekipun nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati, lan sedaya tamu undangan para bapak saha para ibu pinirawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Boten kesupen grup seni hadroh Madinatuz Zahra nggih ingkang mijil saking Pondok Pesantren Pondok Salafiyah Sholawat nggih saking Dusun Klubuk, Desa Kedungrejo, Kecamatan Pilang Kenceng, Madiun ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula bangga-banggaken. Lan boten kesupen paguyuban sinoman napa niku sing sepatu ical rukun makmur nggih saking RT pinten kira ketok monggo diterjemah Mas Oteng. RT 32 RB RW 11 Desa Mbobol, mugi-mugi iso ngrukunaken warga mriki ya amin Allahumma amin, cocok kalih jenengipun rukun makmur. Lan jurusan sistem jurus Oteng lan sedaya ingkang nderekaken nyambut wonten mriki nggih ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati. Semoga sepindah wonten kesempatan siang ingkang mubarak punika kita sedaya puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah taala
dene punapa kula jenengan sedaya sampun pinaringan sehat wal afiah lahir saha batin sehingga kula jenengan sami saged angkrawi undanganipun Bapak Parlan dalah Ibu dalam keadaan sehat mboten wonten aral setunggal napa-napa amin Allahumma biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam kita sedaya tujuaken dumateng junjungan kita Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya mawantu syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Ingkang kula jenengan sedaya anderekne syariatipun termasuk wonten siang punika ingkang dipun dereki keluarga besar Bapak Parlan dalah Ibu inggih menika ngawontenaken walimatun nikah. Tidak lain adalah salah satu sunnah beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kula jenengan sedaya ing tembe dipun akeni dados umatipun sehingga angsal syafaatul udma amin Allahumma amin biqaulina Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para hadirin wal hadiroh Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati, kawula temriki minangkani pranata adicara wontenipun adicara walimatul ars wonten dalemipun Bapak Parlan dalah Ibu wonten kesempatan siang punika badhe maosaken susunan acara-acara ingkang insyaallah badhe kalambah wonten siang punika. Adicara ingkang angka sepindah nuwun inggih pambuka dipun lajengaken adicara ingkang angka kalih nuwun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Dipun lajengaken adicara ingkang angka 3 nuwun inggih atur pasrah panambi. Lan dipun lajengaken adicara salajengipun inggih nuwun inggih adicara istirahat. Terus dipun lajengaken adicara ingkang angka terakhir nuwun inggih maidotul hasanah dalam rangka walimatul urus dipun lajengaken doa penutup. Para hadirin wal hadiroh Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah mekaten kala wau susunan acara ingkang badhe kalampah wonten siang punika. Lumambahing adicara ingkang angka sepindah nuwun inggih pambuka. Sumangga kita sedaya bika adicara wonten siang punika mawi waosan umul kitab mugi-mugi saged ndadosaken berkah lancar manfaat maslahat acara wonten siang punika liridho ilahi taala wa bi syafaati rasulillah wa bi karomati auliya Allah sayyudillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Matur suwun. Lumambahing adicara ingkang angka kalih nuwun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim wonten kesempatan siang punika badhe dipun lantunaken kalian sederek saking pondok pesantren sholawat wekdal kawula sumanggaaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina wa min dzurriyyatina ummatan muslimah
لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi saged ndeta barokah manfaat sedaya kulawargipun hidyahaken kedua mempelai pengantin ingkang insyaallah wonten saat punika paling berbahagia nggih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah fitini wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin lan mugi-mugi kagungan momongan ingkang kathah tur saleh salehah amin Allahumma nggih ngoten Mas Idno nggih. Para hadirin awal hadiro sedaya tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati lumambahing adicara ingkang angka 3 nun inggih atur pasrah saking pihak pinanganten kakung utawa keluarga saking Bapak Tarmin dalah Ibu Pariem wonten kesempatan wekdal punika ingkang kajibah sumangga wekdal kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ala nikmatil iman wal islam wal ihsan. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ingkang kawula hormati para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, ustadz ugi ustazah ingkang rawuh wonten ing kesempatan siang punika.
wabil khusus panjenenganipun Al Mukarram panjenenganipun Romo Kiai Haji Maskin Abdul Aziz ingkang kawula lan panjenengan sedaya antu-antu mau ildah hasanahipun ugi doaipun ingkang kawula hormati para sesepuh saha pinisepuh tokoh masyarakat Desa Mbobol Dusun Dawi nggih Dusun Dawi dukuhipun Dung Watu ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula hormati sedaya tamu undangan langkung-langkung ingkang berbahagia saah punika panjenenganipun Kang Mas Edi Suprayitno sekalian Mbak Bila ugi ingkang kawula hormati panjenenganipun Sohibul Bait inggih punika Bapak Parlan sekalian Ibu ugi ingkang kawula hormati grup seni Hadrah Madinatuz Zahra ingkang mijil saking Ponpes Kulubuk ugi ingkang kawula hormati panjenenganipun Neng Ulfa Neng Ana lan sedayanipun Santi Putri utawi Santi Putra ingkang nderekaken ngayu bagiya wonten ing kesempatan siang punika. Boten kesupen kanca-kanca paguyuban Sinoman Rukun Makmur kalih tim napa niki syuting pangapunten ingkang kawula hormati ugi para bapak ibu sedaya tamu undangan ingkang kawula hormati sepindah ngaweli atur monggo sami ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allahu taala. Alhamdulillah wonten ing kesempatan siang punika kawula lan panjenengan sami tasih pinaringan pinten-pinten nikmat taufik serta hidayahipun Allah sehingga saged kembal hadir wonten ing punika panggenan majelis dalam rangka inggih punika walimatun nikah putranipun Bapak Parlan sekalian Ibu kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten setunggal aral punapa monggo kita sareng ikraraken sesarengan kanthi ucapan syukur alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam ugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kawula lan panjenengan sedaya antu syafaatipun milai teng donya niki ngantos bincang teng yaumil akhirah amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya tamu undangan ingkang kawula hormati khususipun Sohibul Bait kawula jumeneng wonten ing kesempatan niki sepindah minangka sulih salirane utawi wakilipun Pak Puh Tarmin sekalian sepindah ngaturaken salam takzimipun wonten ing panjenenganipun Bapak Parlan sekalian Ibu kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi salajengipun pangapunten ingkang kathah Pak Puh Tarmin sekalian boten saged nderekaken secara langsung sowan wonten ing dalam mriki amargi wonten sesuatu hal ingkang boten saged dipun tinggal
pramila wonten ing kesempatan siang punika lumatar kallah wakil kallah ngaturaken nyuwun agungipun pangapunten. Para bapak ibu hadirin ingkang kallah hormati, kallah angsal amanah saking panjenenganipun Pak Poh Tarmin sekalian ibu supadoso amasrahaken ingkang putra inggih punika Kang Mas Edi Prayitno wonten ing dalem mriki kanthi pasrah napa wontenipun lare boten dipun bedani punapa-punapa mbok bilih napa niku anggenipun sowan mriki boten dipun bedani punapa-punapa mbok bilih wonten kekiranganipun kula ugi nyuwun agungipun pangapunten. Salajengipun Pak Poh Tarmin lumatar kallah ngaturaken amanahipun inggih punika binjang minggu legi kirang langkung mengke jam 09.00 napa jam 11.00 temanten sekalian supadoso dipun suwanaken teng dalem sumber dalih. Salajengipun kallah ugi mewakili sedaya pengarah temanten wonten kekiranganipun dalam hal napa kemawon kallah ugi nyuwun agungipun pangapunten. Para bapak ibu hadirin ingkang kallah hormati, kallah ugi matur bilih mangki sacekapipun acara pahwiwahan walimatun nikah sampun cekap kallah sak kanca rencang pengarah temanten ugi sederek saking Kang Mas Edi Suprayitno mengke nyuwun tambah doa pangestu nyuwun izin mantuk mugi-mugi mantuk kallah kundur kallah sak kanca rencang pinaringan boten wonten setunggal aral punapa. Bobilih niku ingkang saged kallah aturaken pangapunten ingkang kadah saking kallah ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Di alhamdulillah makatan kalau wau atur pasrah ingkang sampun dipun salirani dening panjenenganipun Ustadz Fatoni nggih gamblang jelas nggih mugi-mugi keluarga mriki mangke saged anampi kelawan sae. Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Fatoni nggih kawula aturaken matur suwun sak kathah-kathahipun. Para hadirin wal hadiroh sedaya tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah ingkang kawula hormati, lumambahing adicara salajengipun nuwun inggih atur panampi wonten kesempatan siang punika niki langsung sekaligus paketan dipun pasrahake dhateng kula. Sing saking bergalih tirosipun paket kula wau. Mas An kalih Mara Sepuhe kalih nderek maju. Sakmenika kula wis napa-napa jeng dik wingi niki kula. Biasane nek wong niku ngibadahe kathah ganjarane kathah. Nek niki ngeten niki nggih sami. Jatahe kathah berarti binate ya iki guzon. Guzon Pak Lan nggih cara tenan nggih alhamdulillah suwun kula. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Niki langsung kemawon nggih, langsung kemawon napa niki muga dimah kula salap teng ajeng niku wau nunut
sholawat nggih teng ngajeng nunut ngeten nggih langsung kemawon kawula teng mriki kangge nyingkat wekdal nggih minangkani sesulih saking keluarga besar Bapak Parlan dalah Ibu Sarinten. Kalau wau sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bi khudurikum atas rawuh panjenengan sedaya sederek-sederek pengarah penganten saking keluarga besar Bapak Tarmin dalah Ibu Pariem ingkang kersa nderekaken ngiring pinanganten kakung alhamdulillah. Keluarga Bapak Parlan dalah Ibu sakaluwarga rumaos bombong masyaallah luar biasa remen jenengan sedaya rawuh wonten mriki majelis. Kesebidah malih mboten saged bales napa-napa namung saged ndongaaken balik jazakumullahi khairon jazaan katsira. Salajengipun Bapak Tarmin dalah Ibu Pariem kala lewat lesanipun panjenenganipun Bapak Ustadz Fatoni kala wau ngaturaken salam dumateng keluarga besar Bapak Parlan dalah Ibu. Lewat lesan kawula jawab kelawan wangsulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus lajengipun kala wau Bapak Ustadz Fatoni ingkang minangkani dados sesulih saking keluarga Bapak Tamiran, Bapak sinten? Tarmin kok Tamiran. Kala wau ngaturaken pasrah amasrahaken ingkang putra ingkang paring asma Mas Edi Suprayitno. Niki kala wau mboten dipun gawani napa-napa leres nggih. Niki Mbak Bella mboten butuh gawan napa-napa. Masuk digawani Mas Pices Raja Brono misalipun, digawani mobil misalipun, nggih. Montor lagi urung mentu plate misalipun. Jeh keluaran 2026 wis dipesen misalipun. Niki tanpa adanya Mas Prayitno teng mriki niki kirang remen. Mula senaos mboten beto napa-napa niki paribasan kan nggih ngoten. Insyaallah kawula minangkani sesulih Bapak Parlan dalah Ibu kita sedaya nampi kanthi rela ning penggalih. Ngoten nggih mangke dipun sampaiaken Bapak Tarmin ngoten nggih wis mboten butuh napa-napa sing penting niki digawa jenggere Mas sinten Mas Yetno niki gagah tenan nggih ketok niki nggih. Niki pasrah bongkokan menawi. Niki kula pasrahaken keluarga Bapak Parlan. Mbok sak napa-napane saubur ampene kala wau nggih wabil khusus Mbak sinten namine sinten Mbak eta ya ora kenal ngono lho. Mbak Bella nggih niki masalah bongkokan sing ngudari kersane Mbak Bella nggih kula wedi mangke nek ngudari ken Mbak Bella niku mangke lah muga-muga teng mriki mangke saged Bapak Parlan dalah Ibu didik gula wentah saperlu supados mendidik ingkang putra kala wau menuju keluarga ingkang sakinah. Insyaallah wonten detik punika wonten menit punika badhe dipun leksanakaken kalian Bapak Parlan. Insyaallah badhe ngrawuhaken Rama yai otomatis pendidikan menuju keluarga ingkang sakinah. Mangke dipun aturaken Bapak Tarmin nggih kersane mangke marem wis langsung digula wentah Pak teng mriku wis kathah-kathah ngeten nggih. Terus salajengipun kawula minangkani sesulih saking Bapak Parlan dalah Ibu mbok bilih wonten kekiranganipun anggenipun suguh gupuh anggenipun nyediaken papan palenggahan sing kados mekaten uyel-uyelan pangapunten nggih cekape nembe semanten nggih sora areke ditingkat niku wekdale mboten mboten saged arep nang gedung-gedung ya kadohan nggih ngaten niki uyel-uyelan sumuh nggih kawula minangkani sesulihipun Bapak Parlan dalah Ibu ngaturaken gunging samudra pangarsami kersa nggih ampun dipun paedu nggih benjing nggih. Oh ngantenan nang kono kaya sumuk tenan, uyel-uyelan misalipun kan ngoten nggih. Sepindah malih nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Terus lajengipun kala wau Bapak Ustadz Fatoni kala sak bakdanipun pawiwahan walimatul ars wonten siang punika badhe nyuwun kundur. Niki nyumanggaaken mbok bilih wonten salah setunggalipun utawa sebagian besaripun keluarga saking sumber galih badhe nyipeng dateng mriki nggih dipun sumanggaaken tapi kok bangeten nggih nak nginep lha piye ganggu penganten ganggu sing jelas iki wayahe kok bengi iki wayahe napa wayahe kesel-kesele maksude wayahe kesel-kesele kuwi enek PR sing kudu dikerjakne kok kuwi nggih leres nggih niku nak do nginep kuwi tapi nek pancen pengen nginep nggih nyumanggaaken monggo kersa mangke jagongan kalih kula teng mriki ngoten nggih jagongan tapi nak kalih kula biasane ya omong kapi apa ngoten iki mboten keplek mboten monggo keplek nggih nggih sampun
Terus lajengipun panjenenganipun Bapak Ustadz Fatoni kalawa kok dereng matur nggih napa kula sing dereng mireng. Mbok bilih dipun dolekaken datang mriku kok dereng mireng kula. Oh sampun, kula berarti sing salah dengar. Hilang ingatan. Oh Minggu Legi. Berarti sepasar. Minggu Legi kata barengan iki. Minggu Legi antawis sabuh jam 9.10 nggih insyaallah keluarga besar Bapak Parlan dalah ibu sak semoga keluarga besar badhe ndolekaken datang dalemipun Bapak Tarmin dalah ibu Pariam insyaallah mugi-mugi kalian Allah Subhanahu wa taala diberikan kekuatan saged rawuh dumateng mriku nyuwunaken pinanganten kakalih ngoten nggih. Nggih para hadirin wal hadirah rahimakumullah mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langgengipun pangapunten sak kata-katahipun. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki gandeng jatahe dobel ya ijeh ngadeg ngoten. Nggih salajengipun adicara wonten siang punika atur pasrah panampi sampun paripurna dipun lajengaken adicara istirahat. Sumangga juru ladi ngedalaken napa ingkang sampun dipun sediaaken. Lan kawula nyuwun dumateng juru rias busana kapurih jengkaraken pinanganten kekalih saperlu ngantos busana kaprawiran. Sumangga wekdal kawula sumanggan lan sedaya grup seni hadroh Madinatul Zahra ngiringi lelampahipun pinanganten kekalih. Sallu ala Nabi Muhammad.